Assalamualaikum. Mau buah, guys. Melaku, guys. Jalan kaki bae. Nakulone keliru, guys, kanjekan. Melaku wae, guys, tapi yo asine pegel, guys. Soalnya munggah kelen mudun kelen. Ini ki ya tiba ora estetik, guys. Munggos-munggos. Aku tau sik sedina ki namung sarapan to. Kok sarapan pe mangan ki kok anu ngarit dimek kok dale kok. Terus sik ambekku nek barang pe mangan. Iki gak usah nuk sik karwin ki bae. Aku sik nyak suwi dititip apa sapa sing gowo. Iki karwin iki nak. Sing iki karwin iki. Mbok tamatis deh. Ya aku tak ngicep. Ya Allah, no wis entek ta Yunap. No kok entek Yunap pisan. Iya, guys, entek, guys, wesan, guys. Duh, pari sur. Pari ta apa sur kae? Endi? Anu sur Suket kuwi. Perang bayang. Aku kok pemandangan aku. Penampakan hasil tambang bumi keliru ya. Kowe tak batek mbok ya. Senengane dhewean kok. Mbok ya, senengane dhewean pe batur-baturan, Nduk. Ya iya. Seneng aku dhewean, Nduk. Jake wonge. Iya. Baturan noga. Jake wonge. Halo, guys. Halo guys, Guys. jake to Mbok ya. Piye, guys? Iya. Bye-bye, guys. Bye guys, dhewean guys. Wis wareg, guys. Capek guys. Gara-gara Guys. mangan. Oleh digekno omah kaya sik sapa? Sapa ya? Saiki medun kelen, guys. Ae ramek gengetan opo ngene jenderal aku. Gengetan aja.